Pagi anak-anak. Pagi, Pak Guru. Guru. Dino iki enek soal. Saiki kerjakno soal ning papan tulis iki. Tapi aku tunjuk wae ya. Terus kowe jawab soal di papan tulis iki. Sebentar, Pak. Aku ijek nyatet. Alah, yo wis. Nek nu Beping maju sini. Aku cek nyatet durung rampung iki, Pak. Beping, aku ngomong saiki. Kok kowe ijek ngeyel to? Pak Guru, awak dhewe kan wis kenal suwe. Emang aku ngerti Pak Guru kuwi terkenal guru killer. Nah, berarti kowe wis mudeng. Kudu ngopo ning pelajaranku to, Ping? Heeh, aku mudeng, Pak. Aku kudu pura-pura wedi ben Pak Guru ngerasa berwibawa ta. Iso jelasno maksudnya piye?